Jumeneng no ya. Sak lerekipun monggo Mbak Mega. Menika lho, nyok lho. Ora tak ucek-ucek, ora tak apa-apa nyok. Ayo ya. Sepote iki to kok jadil aku. Apa iya? Aku dadi pengen jadilan sepote. Iki lho. Nggih. Wonten dawuh Mas Sutris. Menika wonten nawala saking Pak Mujiono. Pak Mujiono. DPRD Nasdem. Nyuwun lagu Caping Gunung. Oh, pantes kok niki biru-biru nggih, Pak. Biru-biru. Nggih, aku nek biru-biru ngene iki kelingan ke lho Mas nggon TikTok. MBG Mas Bahril ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Sesuk digarap. Ngono. Nggih, niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Pengkol. Pengkol pundi? Pengkol. Oh, ngoten. Pengkol nglipar Gunung Kidul. Jeneng kasaranipun rasulan nggih, Mas? Rasulan, Liga Rasul Gunung Kidul. Ya. Menika wi ana apane dideliki dhewe. Nah, ngono kuwi nek dalang ki rasah uri-uri. Aku ora tau wae kanca sinden ora tau tak ngono kae kowe. Ya ana apaan ana lanurane kono. Soalnya aku curiga mau jenengan ngomong iki apa sik ngiringi get-get sik ndalang maling ngono malu. Aku curiga aku. Sedih aku. Maling iki nek nang omah. Oh, lah maling apa? Maling apa sing iso dimaling kok. Aku saiki nang kene. Aku nang Yojo, selama nang Yojo, ngomahku iki saiki ora ono maling tadine. Kok iso? Maling nang Yojo. Hati-hati nggih Pak Bu, mengke ditileki pokoke ampun ngantos leno nggih gelang kalung niki bahaya dalange nggih. Jak salaman ampun purun, Iki mangsamu iki hasil nyolong iki aku. Hasil nyolong kok Bang. Nyolongne bapakku. Nggih, dipinangkani Mbak Mega. Nggih, niki saderengipun nyuwun ngapunten nggih Mas. Nggih. Niki bindeng klerek-klerek. Ah, padha wae nek bindenge wis padha wae wan kene ya. Gak usume. Usia kayu bidek. Bindeng kok bidek. Iya. Nah, monggo. Saben bengi ora nang awan. Ngapa Mas Kimpul iki? Oh iya. Oh layakno ngleling ning desane to. Wis sak ngleling ket mau. Oke terakhir Pak Gawan. Oh. Lah ya ngono. Gawan. Yen memajang hamong karo janur takone Alhamdulillah Mas Sutris kompak niki. Niki saking
sanggar napa? Mekar Laras iki kompak-kompak. Mekar Laras. Mekar Laras. Nggih. Kula salute ngeten lho, Mas. Pripun? Anu napa yoga niku mboten kok lanang terus ngoten ki mboten. Putri-putri nggih saged nabung. Lho, sing ora ngoleh iki ya sapa? Maksudnya iki membuktikan nek putri-putri ya wangun nabuh ngono lho. Ya wangun tenan. Nggih, nika nggih wonten sik kecil kaya aku. Ada yang kecil, iya. Kelas berapa adiknya? Kelas 5. Sekolahnya? Sekolah pundi, Mbak Mega? Sekolah pundi? Biasa. Nggih, jos, Dik. Lanjutkan bakat Anda. Ampun kados dalange nggih. Lah kok ampun kados dalange? Maling. Nggih, ampun. Pun tobat wis tobat. Maling apa? Ya. Nah, kuwi bener Alip. Mau menyuruh. Aku kok tak rumangsa wingi, aku ket wingi ya Mas, tak critani Mas. Aku ket wingi wayangan niku nggih nembang napa? Caping gunung. Lah kok sik gender niku nggih sik nindingi menyuruh. Kudune lak songo to. Kok ndelalah. Ya. Oh ngono. Iya Lip, njok diduduk terus. Ya ora apa-apa, butuh khilaf barang. Menungso iki ora saka uwal, saka luput. Sabar, innallaha ma'as sabirin. Ya, ngono Pel. Gitu. Asik. Kopi tak kira lak nembang kok. Pak pesen nggih Pak kopi setunggal ampun manis-manis nggih Pak. Mergane sing manis? Aku. Alah. Ya, aku ya Mas. Mas aku ya Mas. Aku ya Mas. Dikacang ini piye to iki jane? Ayo ora apa-apa kok. Wong setia iki ngono kuwi. Kanggo jula-juli ora, Ben? Ora sawah. Ora sawah. Tak kira nek tegal ora.
Kowe iki nano. Parian wae. Parian. Dusun bengkol. Parian. Aku. Walah iya sama sapa? Tuku jengkol. Au. Kok au piye to? Lho, lah apa? Ya ora apa-apa. Tuku jengkol. Heeh. Dimasak ning gone bunga diem. Bunga diem. Oke. Mugi Ayam tentrem mesti. Warga pengkol tansah rahayu wilujeng lestari rancar rezeki. Adoh saking ini resambe kala lan ayem tentrem. Allahumma amin. Salah. Hah? Salah, lebake salah. Apa? Ora mau lho pen lak bedheki to. Heeh. Njuk jawaban iku salah to mau. Ning mbrine ayam tentrem. Lho, tapi kan mau nek jejelan wis to iki ngalah wae. Ora iso. Engkok kon ngalah angel. Kak diratani yo. Mbak sapa? Mbak Laras? Parian? Oke. Wis saka pojok, saka Sing pundi? Sing pundi? Ngempul. Ayo, roto sing ngenong karo sing ngempul. Ayo ngenong kempul yo. Nano. Mas. Hei. Mukake langsung pucet lho Mas, ora ngono lho Mas. Aja ngompol lho, aja ngompol. Lho pucete ketoke gawat. Nano. Wi tuku pentol. Ayo. Sing cetha mung sing mburi tok. Yo. Sida udu. Sida ora? Oh, sampun. Sampun. Sida udu. Ayo, Pak Ngadina sih minangka sesepuhing para kanca-kanca wiyaga. Mekar Laras. Ayo sing spoti munggah sih Pak Ngadina. Monggo, Pak. Ayo. Ayo, Pak. Oke, mengke. Kersane ajeng bendrong jos. Nano. Nadian. Heeh to. Oh iya.
Jan aku kok Samiono ya. Salah sithik. Aku ki kelingan ke lho juragan apa? Mbako. Juragan Mbako. Namine nggih sami, asmane nggih radi-radi mirip-mirip ngono lho. Dadine ki keslamur-slamur. Heeh. Lah nggih niku lak juragan to. Juragan apa? Mau lah Mbak Laras wis ya mau kayake ya. Kak aku anu ngono ya. Kak wis ngono lho. Wis apa? Ora Mbak Laras wis ya ta. Kok aku kepiye ngono ya? Wis apa? Lah. Ya, malah. Aturan lenggah malih